Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Pawartos Jawi spesial liburan tasih kalian kulo Sheila Oktarina kagem ngancani buat dalam santai panjenengan kata informasi menarik lo antawisipun. Kasunyatan wisata patung Gusti Yesus paling ageng wonten Indonesia dumunung ing Tanah Toraja. <music> Chapel of Association Jerusalem dados panggenan mingratipun Gusti Yesus. <music> Jelajah sejarah tiga gereja paling dangu wonten Indonesia. <music> Pamirsa menika pawartos Jawi spesial liburan. spesial liburan dinten menika tentunipun badhe maringi secacah informasi menarik. Nggih kita mlampah-mlampah nggih wekdal menika wisata Reca Gusti Yesus paling ageng ingkang wonten ing Indonesia dumunung ing Tanah Toraja, Sulawesi Selatan. Kalian inggil rejo sekawan puluh meter. Engkang dadosaken daya tarik masyarakat engkang mbok menawi ngerasaken liburan. boten namung menika pamirsa salah jengipun setunggaling kubah alit ingkang dipun bangun wonten inggil telacak samparan Gusti Yesus wonten Bukit Zaitun Yerusalem dados pangenan suci lan sakral. Kados menapa nggih pangenan kaseben? Pamirsa menika informasi nipun pemirsa, so, ngertos boten panjenengan, wonten Sulawesi Selatan nyimpen monumen engkang tebih saking keramean kita ageng. Ketunggaling patung Yesus Kristus engkang megah lan paling ageng ing Indonesia wonten ing tanah Toraja. di keinggilan Sewu Pitongatos meter eng inggiling bukit engkang nyanyi patung-patung Yesus, engkang dipon tepang wong tendunyo patung Yesusipun piyambak kagungan inggil saliro kirang langkungipon sekawan doso gansal meter dipun rancang dening seniman asal Yogyakarta asmanipun Supriyadi dipun rencangi dening Harjo Wardoyo Suwarto lan dipun damel inggil inisiasi Gubernur Sulawesi Selatan Syahrul Yasin Limpo dados upaya kagem majengaken pariwisata Tanah Toraja. Gunung Meniko dados sikon wisata religius ngiras doyo tarik wisata budaya amargi desainipun nyatunggilakan unsur lokal Toraja. Wisata patung Yesus wonton tanah Toraja saged dados destinasi unggulan enggal wonten Sulawesi Selatan. Menarik minat wisatawan kagem jelajahi keindahan alam lan kekayaan budaya tanah Toraja. saking namung destinasi wisata patung Yesus wonten tanah Toraja meniko dados simbol pangajeng-ajeng lan persatuan panjenengani pun dados bukti nyoto kados pundi Kaendahan alam lan kearifan lokal kepareng kagungan kerjasami kagem damel destinasi wisata engkang unik kagungan makna engkang kelajeng wonten eng pucu eng reti zaitun, wonten papan engkang kagungan makna lebet sanget kagem umat kristiani. Ngadeg and Chapel of Ascension. Kapel alet menikor, nandai papan wekdal Yesus Kristus, Miturut Kapita dosan Kristen, Mengkrat dateng suwargi sekawan doso tinten, sak wungu wungunipun, lan sejarah kapel Niko piyambak, sampun ngalami kata ebah lan ewah, sak dawaning abad. Nanging esensi nipon tetap sami Ngemotakan kita yang kedadosan wikatos Lebet sejarah agami Kristen Kapel engkang relatif prasojo nanging kagungan doyo tarik piyambak. Arsitektur kino gambaraken sejarah dawolan kata pengaruh budaya engkang maringi werni Yerusalem. Wonten lebet kapel ugi wonten tanda samparan bile dipun pitados meniko jejak samparanipun Yesus Kristus sak derengipun mengkrat dumugi suargi. Pemandangan panorama Yerusalem engkang kapentang wiar wonten ngajengan ripat saking pucuk redi zaitun panjenengan saged mirsani sedanten kita Yerusalem setunggaling pemandangan engkang saestu endah lan gumunaka Coba <music> of the Ascension boten papan wisata nanging ugi minangka papan engkang katah kalian makna spiritual Ewonan peziarah saking pundi kemawon penjuru donya dateng tugi papan menika saben warsanipun kagem dongo ngrenung lan kerasaken kedamaian Mbak ipun sedoyo, Chapel of the Ascension inggih meniko, papan engkang sakral. Papan wonten pundi piambak ipun sedoyo, kepareng mios caket kalian Tuhan, lan ngerenungaken kedadosan mengkratipun Yesus Kristus. sangat gih pamirsa kalian reco ingkang inggil sangat dipun kupengi paret dan lan pemandangan ingkang menakjubkan kalian desain pun ingkang nyatung unsur toraja lantem tunipun panggenan suci lan sakral kagum umat kristiani wonten jerusalem meniko ingkang menarik masyarakat kita tilarakan kali informasi kalau wau salah jengi pun wonten setunggaling film ingkang cocok kagum ngancani pamirsa wonten dalem Sak baripun libur wunguni pun Isa Almasih film Son of God. Menarik nggih pamirsa? Pamirsa menika pawartosipun. Libur dangu pasca dados wekdal engkang tepak kagem renungaken lan nikmati momen sareng keluargi. Warso meniko Mersani malih carios Agung ingkang getaraken penggali lebeting film Son of God nah. Langkung saking film religi Son of God nawi akan pengalaman sinematik engkang luar biasa sutradara nampilakan detail-detail wigatos Lebet pagesangan Yesus nyesangaken malem momen-momen sejarah. Kalian kateliti lan ketpa raos Saking mujizat kesarasan ngantos khotbah-khotbah ingkang nephahken. Film menika Kuawinda ndamel Penggalih pengalih para pamirsa saking secacah latar belakang. This Film Meniko nyoroti tema wigatos lebet pasca. Kados pangorbanan Yesus, wafatipun, wonten kajeng salib, lan mungunipun. Film Meniko tipun adaptasi saking miniseri The Bible lengkap populer, engkang ugi bahas trios-trios Alkitab tanesipun. Blessed Dia akan mendengar. 5.000 orang datang ke sini. Christopher <gasps> Spencer. Anda adalah orang Tepang. Anda adalah orang Tepang. Anda adalah orang Tepang. Anda adalah orang Tepang. Beritahu kami. Adakah kemanging. Sae nggih, cariyos saking film Son of God menika pamirsa kanthi kebak pesen ing sak lebeting film ingkang saged kita pundut. Pamirsa, sasambeti pun pawartos Jawi spesial liburan kanthi wangsal malih kanti informasi menarik sanesipun nggih.